Milenegan monggo ingkang ngersakaken langit beksan sosarengan Surya Buana. Sangmur nomor 3 doso gangsal dumalah wonten meja nomor kalih yuk. Bawa kaji menika dibagi buat nggih. Harga ya? Ora ya? Yo bocah yang manis kayak gitu ya. Pelosok Klaten, yuk, yos. Terus saya nih pun. Matur paduan Bapak, suka ngotur nggih. Surya Buana. Yuk. Cukup dari Surya Buana, oi. Keluarga besar saking Bapak Dwi Ibu Dahlia. Jang reta lo iki. Bolong, pelosok Klaten goyang yuk. Ewer, ewer, ewer. Ambiar yaho oh oh Surya Buana sajo sewase. Ayo Mas Bekodang. Weh, hey. Os. Alhamdulillah. Pak Haji sampun nggih. Kaju kuningipun sampun dipun aturaken mugi-mugi kenging damel jambi sayah panglipuripun wonten adicara dalu menika.